Dito nyawang kue urip sengsoro. Urutku tuniwan utio koyok kue urip mulio. Malam-malam doro ngalo yuk lan doro kandeng konco lawan karwamu. Ayo Sindo, aku melu aku. Aku lamu yoke, aneh negoro ngalengku. Ayo! Sindo, Sindo. Ay! Ay! Sindo, ay, ay! Ayo Sindo. Melu aku Sindo. Oh.
saking kelatuk kuluh ngantos ngantosaken lampan ingkang kados mekaten kakang. Bisa tak selah lamun sesayang hatiku tanpa kepindah nanging kredane ngati tak bisa bedah kutaning pesu budi dayaning manungsa tak bisa entuk saka garis kang kuwasa lajeng paduka badheng pati kanggo sinto wonten pundi kakek. Wajib petitah kudung budidaya kanthi temen dene kepriye pikoleh kabeh kuwi dudu kuasane titah mula ingsun prasetyo sok sapa wae kang sedya sabiyantu marang sakarsaning ingsun bakal aku minangka sedulur yaiku sedulur Bathara Wisnu Manjana.